Kulo ge menungso kan, kecewa ambek kados kulo kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi agar kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pengen. Sing kritinge sapa gak bener. Dan kan aku kecewa mbek Rukin. Kecewa mbek desaine pengen. Di sini terus sampai. Tapi ra kecewa ya mangkel tenan. Mau angger kan tak kurangan baturi turun terus sirahe dikemuli. Zaman kula cek kontrak teng kota gede ben ujung butuh kowe ora boten terus mun boten terus baturi aku ya. Ngoten teko rokokan barokokan kemulan sirahe turu. Mau terus mangkel lho lihat batu. Tapi angger eling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Uang masalah akeh ngono ya kok saged. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullas. Pun Gusti. Kok sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti iku posisi ya lutuh dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buareng guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkara namaret. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayyin min suyuhi kono, pokoke setan medo wong tuwa elek terus marahi Manjani. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Akhir diwari gawe manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil itu apa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jariku penemune setan yo ono to kono. Lah royaltine wis sapa ya. Walate akhire nganggo manjane. Nganggo napa? Manjane bahasa Arab ketepil manjane gede diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril pinter, ketua malaikat orang pinter dia. Pinter. Orang maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampaikno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis berso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untuk Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menikono malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar bahwa bahaya sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke juga. Tapi Jibril rarana terusane lho biar apa? Nanti muni ngono kan masalah kan. Ustaz Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa aku jalu. Lan darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil ku asilah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana nanduman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wa terus fatu ali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fatu ali wa biali syahidun li tiftikori. Nah aku njaluk pangeran niku mau nggo iling-ilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga njaluk pangeran mau nggo iling-ilingan. Nah aku butuh pangeran. Syahidun li tiftikori. Lha iku sujud hati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane dari ithaf secara ihya ini. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing laraf abadan. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus sasane niku mboten makom. Kulo iki makom-makomno. Pisan tok mawon mboten sak kuping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu karena ini urusan ilmu.
Saya ketika anak kula pertama badhe lahir yo ora di duwe, melarat tenan kula teng perantauan di rumah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pengiran. Pitik wedhus nglairno tamu bedan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kalau kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjen isen tenan lho Gusti. Wedhus nglairno tanpa bedan yo lahir, sapi nglairno tanpa bedan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi akhirnya kok aku itimat mbek bedan isin. Tapi yo orang undang bedan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula urip. Dalam keadaan bingung kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi ajjalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi ajjalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi kalau misalnya kalau pas mangan, dalah seroten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seroten. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau musuh tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena budu, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku rosil ini pas saya saat sholat itu saya rosilin. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya karena budu. Wa iya kan saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan? Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sajane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Jaluk itu berarti kue ngakoni kue butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kue jaluk kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jaluk dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, engkau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Jadi malah ngasih jari apian, jadi ngene kok gak. Lah itu rasa sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana stam. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Weh bariku ke kodo kancam. Empo itu gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak dia seneng ngomong itu kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek, rakum, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Tampung ngenteni disebada dia, paham? Tampung ngenteni. Wes saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngamar cah wedok, ngamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingin. Ruhin ora wae pinter, tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin ro? Ruhin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, kabeh rum jawab. Wah, kedisian Ruhin. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi Ruhin lah ya, tapi yang mbok mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam.
Malaikat tetap meriang, ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados ngeten iki, majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlis halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, masuk aku ini kira wiridan, buang bulan. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, ngomongnya apa? Ngaji gue, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, Gusti mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengen boten pun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ngurah roh men wedi ngoten. Mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli. Takwane gak kepajar. Jadi mengaji sohe ternyata takwa kita ini luar biasa. Barokah roh nih. Barokah apa? Mulane kira kamu kasapa, kok marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing. Paham ya? Lho nggih tak hadis lah, bahal Allah ditanya apa tahu. Debatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Mesti ada apa ora usah. Paham gitu, terus niki kula suwun kula wis seneng dina anak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham gitu. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bojahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe jauh yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ro candalem ni nauzubillah kan. Candalem seneng kaya repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe egois. Gusti, kok juga orang mustajab. Sebenarnya ketemu pengiran sama. Aku ngrungokno dongane Dek. Dekne berkali-kali istiadat ora untuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin lek pengira. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula nang turun kadang iki kepen merengut, kepengen napa we kukur-kukur napa agrele ya Allah kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan ra kuat dadi kawulane jenengan kula anggar kadang go jamu bojo apa kecewa mbek tangga kecewa mbek santri kadang iki kepen ngeluh tapi agrele Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan akhire guyu lah kadang guyu ku keliru dia mau bojo dia mau malah ketiga dia mau cilik kok guyu. Wah repot to, lan terangno terus piye. Iya angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak sowe urip wis. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya malu, mergo Rahman Rahim mau dadi aku nyae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya.
Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Lah saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani, Shahibul Khilyatil Auliya itu kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ana wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah ya teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini sama terang cara fikih gini yo. Rungokno tenan iki. Nah ono mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to ora? Islam lho Mas. Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah dawuh Nabi ngeten iki. Niku rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak yang kene nyontokno rugen, apa kiai cerai Ridho ya mas. Nyora nyontokno kuwi repot, kene daerah kiai, nyontokno rugen itu mesti. Udah protes ya. Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kok wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nak ana wong mati. Jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, nggih tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jatah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modelnya ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kangelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling tok akeh aja kok. Ojo eling kesel tok. Nah itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungokno tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah. Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram, berarti pinter. 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinter? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinter? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Benar? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sarufen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangatnya urus dan urus. Padahal Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngedikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah.
Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya yang bener-bener nih. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabanmu. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian ini kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya tok ati. Pas yang mati ngoten niku saya mun mati iki. Macam-macam kan. Aku lagi bola-balik digugat ke tiang-tiang kutho. Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya jenenge mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Dewe tra itu dadi ada saja alasannya, lu malah cari takut alasannya disebut orang siap. Lu ada yang imam datang di sekolah, kadang ya ono guru-guru SD yang PNS biasanya kritis. Gus, pada tanglet, jadi ono nyaksek saya apa? Saya mati. Dia nuakal, iya mati resona akal, sahabat. Masuk, wong nang alim, keliru ono alasan, keliru piye tenang ya. Jadi keliru ono apa? Tenang. Kalau baleni mana ya? Terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, yang paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik belek gitu. Tapi kudu ono sing nyolati dia setiap jenazah muslim itu berhak mendapat. Lain Nabi ku, terus apa coba yang piye wae bagi korban yang mantel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mantel tenan, wong utang dikemplang terus jadi melarati sak anak turun yo mantel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing jadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nak kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nek niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih nek menawi amrot diprunggu semuni nggih ora sing utangi. Bungak-bungak buat tergol. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digowo. Diparani kapan-kapan tetep dari sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi ya lakone gue iling-ilingan gue kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jan kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok ya nate, istibrok ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangkleti. Gus, kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Wis mikir nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jok era kula niku udah rapati wajib istibrok. Ngerti ngawiti kula tetep dadi tren. Penae terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula ngerjana jae wong masalah biasane terkenal nang wakal terus kula nak kan nglepas keluargane ben jalukno sepuro go jaman teng donya nakal iki kula biasane pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati sampean kok cek gedeng ben nabuk iki susul mati ya mrene Dari apa? Gusto aja sih saksi dia mangkel wong wis mati kok nyepuro ora gelem sampean cek gedang susul mikir, waduh kok nyusul nyepuro wae Gus. Mantel tidak apik cak angel lho. Lah nek pencet gedam pengen apa hen? Sul.
Angel ngatur. Paham ya, dadi kula suwun niki ngaji tenan iki terus niki kitab Ithaf. Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ikhya terus wa madaru hadi thariqa ala hadi sadda eling-eling. Wa madaru hadi thariqa ala hadi sadda. Dadi thariqa Naqsabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah, kabeh iku pokoke kancine kaselu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi caranya ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir. Ana fatek disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah ku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe. Aku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawabe Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane walhasil ala kowe Muhammad bin Qadir ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko marai dadi presiden yang buruk pangeran apa mbok gurui ngono mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni nanti jadi presiden hukum yang buruk mana iki mensomasi tolonglah Gusti hukum yang tegas biasa memang Laiku Muhammad bin Qadir ketika dia nyorati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ge menungso kan kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritiknya sapa kapan. Dan kan aku kecewa baru kan, kecewa desainnya pengen, desain itu nih sampai. Tapi rakyat kecewa ya mangkel lo tentang. Mau angker kan tak kurangkan baturi turun terus sirai kemuli. Zaman kalau cek kontrak teng kota gede itu, kan ujung butuh apa itu rambutan terus mau bosan terus baturi aku ya. Mau terus teko serokokan, berokokan kemulan sirai turun. Mau terus mangkel lo melihat batu. Tapi yang greling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalahe akeh ngono ya kok saged. Sadene kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullah. Pun Gusti. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiyang-tiyang sing fasik. Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh napa? Salat. Yo soal kok akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepur apa Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah ini melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa dadi kiai nak diundang wong fasik mati kon nyolati ya nyolati. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam. Iku wis niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin ke wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh sentral. Maksudnya kan itu aku GR. Mereka ukurannya dipakai itu jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ngapain menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah Pulau sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya rian dia tiang apik, tapi matinya bunuh diri. Gara-gara bojone kakan bola. Wah itu tadi itu rawani nyolati. Mudine rawani, ustadz rawani. Semuanya wong alim. Kan itu kan jenengan kok wani wong alim kan. Bariku sing wong alim yo ketun. Tapi sing alim yo kuwatir nek sing salat akeh asline mun boten usah dina ora usah. Malah dadi repot.
Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang tek nih, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu waki sabiman alihiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasof di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum nopo sallu ala sohibikum. Ya cenderung kowe sing nyolati ya ora usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama wong sing mati oplosan sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuatu kan mending ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, tidak ada nopo terapi kan tidak ada. Nah, mereka ada TV, podo. Apa akeh wong soleh? Ya bener, wong soleh mereka malah. Tapi sholat mereka rapati seru, mereka nak teko terus sholat mulai seru. Daerah pulau seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok, rusuh iki. Gelombang kedua, ketiga. Mulai riyen bapak kapundhut itu nganti mangkel wis imam ora berber. Wah dirumi piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumumno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun basake jenazah. Sumuan sing ndongakno malah rupet nih. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean. Dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di siang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale rukin mati ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero ya. Nah dekne wong apik ya benang tok apa ya? Swarga. Nah boten melarat wis senang bar. Dewe Nabi kan Nabi tak ngendikan kan tenan. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepetno. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah namanya dekne apik benang cepet tok kene mata. Wa intaku wa dzalik wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo elek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang buak nang wes. Jadi Nabi ngendikan dua kemungkinan nak apik benang ning swarga, nak elek lha opo kok rumah. Wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma anak sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lha kok. Nak sing elek lha opo kok rumah. Jam piro kan gitu? Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi thariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqaqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah dia namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu. Al-Fatihah.